Selamat siang para pemirsa semuanya dimanapun anda berada. Pada siang hari ini kita membawakan cerita membawakan cerita angkling sodingen mencari ikan rebutan karo Joko Kendil Sogok. Diceritakan oleh Ludruk Rondo Asih. Ding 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 ding. Niken ana ngendi saiki? Aku bakal golek ikan. Ora iso. Iki arep malah nek karo niken. Iki angkling sodiken wane karo angkling sodiken. Ora iso. Niken bakal tak kowo nyang omah. Oh, suruh gedang ada pono. Endi wonge? Kowe golek ini kan. Lewat sama aku sik nek pancen mengkono. Kowe nek arep mbeloni kan. Kowe bakal tak Pan anak buah warung ansap silit ora kena dijagane. Wah, iki ada perut Joko Kendil. Alu korop hatene limo. niken yo ora butuh nak arep kowe. Entuk angkling sodiken. Iya! Ya! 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 Yo iki tandane angkling sodiken warukan iki.